nek nganti menang kowe wong nonton semeniki podo mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mesdine Citraksi kok menang karo Sencaki. Ning nek Gingko Belut menang Sencaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Haha, ayo. Ayo. Lelalala terus. Dinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya. Iya, Sencaki, wis nek ngono. Wong urip iki gegogo golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi, kowe penakno kowe nang kene, aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses, sesalam budaya. Al-Fatihah pojok Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Sencaki. Yo Durma Gati. Ora usah melu maju. Ndak malah tekaning pati. Combong. Umuk. Adigang adigong adiguna. Ngembe kalau muncul kebalat kowe. Arep wong kaya ngene iki gili lusi jalmotan kena kini lo. Yo ngejak apa? Antem jebol jajamu diwano. Op. Wedan. Hat. Ngawur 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 ngawur. Kulo man, kulo semangga akan Rakurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki. Kulo mingek ngiwa dheweke melu ngiwa, kulo nengen dheweke melu nengen. Sajake ora gelem disimpangi. Sencake pancen nek kali kulo mesti gawe perkara, terus dadi perang. Sencake ket biyen tekan sakniki digdaya man. Wah. Tenagane saya tuwa, saya tuwa, saya tambah rusuh, saya tambah rusuh. Tangane kepelane saya antep, saya antep. Kulo semanggaken, Mang. Satama ya kalah. Pengestunipun kawon, Mang. Diajar kali Sencaki, kulo semanggaken. Apa kok raine ditutupi? Apa jelek teh fasilitas apa wae? Hah? Ketemu jelek wae kaya kowe jaji babuji. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa teh jelek kepo iki ono sithik? Ketemu jelek jaji. Ora tau ding. Gawane iki kok kembali yo. Bu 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 bu. Kebetulan dadi selebe teh. Ngono to. Aduh, nol wae beli. Ana dadong e. Nek. Ana dadong. Weh, kek muni radong kok cetha. Kada wae ka tak kowe. Tak kowe rusak kowe. Jangkeme rusak kabeh. Ana maka kowe tak kowe rusak utune do protol. Apa? Utune do protol. Untune do protol. Protol, protol man. Berdebar nanti kabar di sini. Kata bahaya dia tu, oh kabar dia, oh di. Putih kaya kau untuk ni dah protol man. Untuk ni dah protol. Kabar dia lah. Kabar dah kau dah kau dah. Pergi man? Eh? Pergi. Apa? Pergi. Pergi. Pergi man.
ada wanita itu. Itu dia dong, kata beri. Untungnya dua protol mula rasane peri-peri man. Lapiye sopo sing arwani karo Sentyaki. Nenek kula wali liliane isi iso dikakakakak kaco anu kalake. Ning Sentyaki nek ketemu rara-rara. Rara Denaryo Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong. Nek iso ngalake Sentyaki, kowe njaluk apa tak turuti. Si siap man. Si Sentyaki kula apa-apa podhang podhange. Kuandane kula sembal babu. Babu meneh. Baune man. Mangkat to, Sentyaki. Jajajajajaja mata matra jajajajaja matra imbang nyanyanya podo podo Sentyaki dasar Pranyata Citraksi ki itu kan iya dasar kekeporannya to are ngopo tekan kene lho gelet apa jajan kok apa aku sing bakal tekaning pati Citraksi apa iki gelut iki ora mung gelut nang nggon sepi. Lha iya, lha terus ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mesdine Citraksi kok menang karo Sentyaki. Ning nek gengko gelut menang Sentyaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ayo. Lala terus. Timbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya. Iya, Sentyaki, wis nek ngono, wong urip iki gegogo golek wangun. Ayo. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke. Selamat berkarya. Sukses. Sesalam budaya. Kok meng sedilit ya? Piye Sentyaki mati? Oh ora wangun. Lho kese ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kok kula nek maju perang niku kabeh wis do medhek Citraksi kae-kae engko mesti modal. Niniku batine penonton. Kula aduh arep karo Sentyaki. Sentyaki omong kali kula, Citraksi. Nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok memenang. Mula nek manut aku, mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Heh, bener ta, Man? Bener ora? Bangane kula wani karo Sentyaki, kula ngetoke kadigdayan kula menang ning wagu. Awulung kula mundur ning gleleng, ngata. Asih do perang ora. Lho, lah ora. Sing penting mundur ning gleleng. Wong urip iki goleki glelenge kok. Lah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane mbak. Lho, aja nesu man, aja nesu. Masa ana cagane mambruk.
kula lak omong apa anane to saniki sesemu umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus dunekke rumungsuhe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun wae ora apa-apa man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenyet nika pripun? Meng mergo citraksi menang terus do mulih do ora trimo dadalange goblok. Citraksi kok menang ki mulih ya mulih rasa nonton wayang-wayang kok apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngopo kae? Ning ra wangun. Wangun. Leleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Heh, nggih ta? Wangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip. Nyambron di hasil citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, ha kok krungu. Krungu wong meng nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumado meng nang eblek riki niki. Ngrasani kon. Oh, senengane pepati ora mbajaji. Loh, mundur ning wangun. Ha iya. Eh, lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng paman. Citraksa kasimbian. Kowe minggat tok ana marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ya. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kulanang Gatot wonten dibalani ngadawuh Rama Kyai Antarja wonten dibalani ngadawuh Rama Kyai Antasena. Piye Pak? Gatotkaca kowe tak kandhani mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul hanggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le? Apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sebabipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten? Iye, Rama, nadan ingkang putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo? Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Yo. Gadah damel mantu Rama? Yo, pancen mengkono. Rembuk wis dadi. Kencan Semayan yo wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati. Manten wedok saka Madukara. Menawi ngoten Rama Kyai badhe pisanan kalian Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhaupaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa? Ngerti yo. Dina iki aku arep ndhaupke wong kocluk. Dina iki aku arep ndhaupke wong edan Gandheng Gatotkaca. Kowe wis padha mangun bebrayan. Wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma sing urung nambut sraning akrama urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu wonten sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku cah Bambung Antasena. Kagat risang kapirango nangko kinempet kambet dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati. Wah ngopo malah mecicil kusik pak
aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten nonton Sena. Kowe iki piye to war dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni. Ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Monggo wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine. Matok karo manten wedok ya cocok karo manten lanang. Monggo aku rumangsani aku wong ras rogas-rogo ora iso basa, aku ora iso ndodo. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal mladeni karo aku mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman opo wae? Jomblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena. Piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe marem ing wong tuwa, saora-orane tedhak turun jadi pati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya kepengin ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake jlamprung si Janakawati. Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepetuk karo aku. Nek nganti wong nambusan ning krama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kana lunga sing ado, aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora dijane Werkudara nek iso anake Mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dinggo ngopo? Sawangen. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabeke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabeke. Ora usah ngengkel karo wong gerang. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparingi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Janakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing telenging penggali ing si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhaopake karo si Adi, kok si Adi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakangmu iki rungokno. Klempas-klempus nyumut di udut. Udut ora njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut iki lagi mikir. Wah, mikir opo? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesrimpet ing laku ubayane balen jani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora sah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake Nyamadukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo jlamprung. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Krama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ye, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku kuwi rung karep, Pak. Aku sing pengin dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul ro kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih. Ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tanggep anak. Nek ora gelem, minggat. Aja mulih nek jadi pati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa? Tak openi seprana semrene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati. Ngono mikat.
yen ora gelem ora apa-apa aja ngaku anake Werkudara. Kono wis saiki lunga sing adoh aja ketemu karo bapakmu neh. Ya ya gelem Pak, gelem Pak. Ora ngono anakku. Bengkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati. Wah, seminggu rasarungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka, Janaka kuwi wis bagus, mbokne Jenakawati ki manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem Pak. Wah. Males-males wae lara e padake. Dias-dias iki kisine utek ngene nganti uteku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lah. Lah padake kelopo to kowe iki? Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerewet. So ngendikane iki sosok kadang marai geli, marai guyu ngono. Ning nek wis muni kejem ya kejeme ra jam-jam, nek sing adil tegas ya tegasi ra jam-jam. Kadon wonten dawu. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara mengko yen pamanmu mencla mencle ora sida ndaupake anae wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, wow, kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane kakangne Jodipati. Kedah sabar Rama Kyai suwi kula dhelaken. Inggih Rama Kyai monggo kula dhelaken. Ayo dandan. Manten lanang. Ya ngene wae dandan. Nganggo klupuk. Ada asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk, kupluk. Nganggo kupluk, nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu piro? Wah, jangan. Aja guyu ndak mengku ya. Ya Pak, istake ngene siki ngono wis lakon dawuh aku tak dandan manten. Diwasuk ngene dandan manten ku tekan kono ora lakon dawuh. Ramah Ciloko. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem, Pak. Ayo le cah bagus tak ombyong Antasena. Kundang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Antasena, Kakang Setyaka piye? Sisih rasa pas duluran. Neng kene iki sayembara. Kowe kan aku kudu dadi mungsuh. Sapa sing menang ngukup Dewi Jenakawati? Wis. Nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Jenakawati kukupen. Aku jane ora niat rabi ning karo bapak dipeksa. Lho. Yang ngono apa ilang kasatriyane Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan. Ning nyatane jebul kowe jirenggete wedi mati. Ayo toh, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mengkari manut karo ngersane Kakang Tambak Mas lho iki. Ora ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Jenakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Jenakawati kuwi aku isin. Yo, aku mengkari manut. Nene ngopo-opo jonya lagi Antasena. Ayo coba neng kene cah bagus. Thank you.
jendral ngatur nanti jaya kaya jalan mayo. Mau badhe matur Ndara, matur apa? Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur kawon kali Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kali Ndara Antasena adu arep. Terus sapa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ra tau perang kok sagedhakan iki ampuhe ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga. Curiga perkara anu curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sabiyantu. Kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek ae sinuwun Ndarawati, Bu, ngonten kula sing kula suka adohan. Lha kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuhe kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sakinggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding sekar wijaya kesuma sigra den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka kapracondhang mengsah Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandek. Mundak sudo karo sanmu asat ringetmu. Waduh, mati aku. Nuwun sewu, Kang. Aja mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ora iso obah. Aku ora iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki disekseke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena, Antasena anakku cah bagus aja ngene. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake kapura. Ora kok, Dik, aku arep mentolo karo Kakang Setyaka. Ning Pakde dadi seksi. Nek kakangku tambak mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Mengen dawuh Rama. Piye? Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatrianmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbo derajating kasatrianmu. Inggih, inggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Juno, inggih. Arep ngopo, Yayi? Ngunduraken Sekar Wijaya Kesuma.
Wela dalah meso weruh to ya. Engko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing gelunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong ngutuke dijepit kok. Hus dengkulmu mlocot ora. Tantu padake bandar utuk ora. Priwon iki wis pun padhang kahanane. Gongo Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka wonten paring adau. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi, maturipun Rama tak lamarke ning aja Jenakawati. Dadi pestine si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus anakku. Petro nun bendaramu Jenakawati daturi tindak merine persiapan ora mendono ngono kuwi santai wae engko tak ajari nek ora iso hus timbali keng Rama Ndara Putri iya Petro wonten dawuh Rama sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Jenakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sak cukupe kuwi kabeh. Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Eh, kok dengkulmu mloncot? Pripun? Aku kon mancing taman pon langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke iya Truk. Sing ora trimo Jenakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trimo mungsuh gerangane sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Derek mangayu bagyo ingkang putra Ndara Antasena pun lampan dhaup kali Dewi Jenakawati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.